Jazakumullah wa hasanul jaza ka antun ping dumateng Bapak Haji Mustain atas sambutannya. Sambutan engkang kaping kalih nggih punika sambutan saking Ketua Tanfiziah NU Ranting Pekalongan ingkang dipun dipun sampeaken dumateng panjenenganipun Romo Kiai Nur Wahid. Dumateng Romo Kiai Nur Wahid dipun sumanggaken sumangga. Sallu alal Nabi Muhammad sallallahu alaihi. محمد محمد بشر لك البشر الله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Qala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa'allamahu al-Bukhari Khadrat al al-'Izzat masyaikh para sesepuh sepuh, bini sepuh Saya pun ingin kita muliakan, dan ini pun mengenal Karim Banyaknya ini pun Kiai Abdullah Hussein Panjani pun Kyai Haji Nurhamid Fadli Panjani pun roh Suriah pun Bapak Kyai Masruhan Akhil karim Panjani pun Amin Marzuki Poro Masyayikh, Panjani pun Kiai Tafrihan Telah Ibu Nyai Mahmudah Poro masyai hengkang beten kuawi kaulo sebut asma'uhum sedoyo atolallah umurahum Dipun panjang akan yuswani tiningku Allah amin Allahumma amin Poro asatid asatidah pun Bapak Petinggi Desa pekalongan Setia jajaran pengurus musalla dan pondok pesantren I'anatur Rahman Banyani pun sedaya fatayat muslimat ansor ibnu IPPNU juga banser grup Ia I'anatur Rahman yang tidak asing lagi para bapak para ibu, wali santri lan sedaya ingkang sami rawuh ing saat dalu menika rahimakumullah. Dene kulo ewet kula kala wau nderekaken Rama Kiai Abdullah Husen niki milai jam 09. Kiyaine sik gasik tenan. Jarine ini, ini ngeten. Kula nek mboten mangkat gasik, mangke nduk omah malah ora iso mangkat-mangkat tamune ana oh, no wae. Alhamdulillah. Saat menika beliau sampun kersa lebih awal. Ing saat dalu menika, ingkang spindah Kula nyawasakan rasa syukur datang Gusti Allah keranten kula saken dari agen majelis ingkang sangat istimewa ing dalu menika bagian dari pondok pesantren putri Ki Rahman yang pada malam hari ini mengadakan inggih menika khatmil Quran kalau wau kula mboten saged nderekaken milai awal. Ternyata ada dua putri ingkang sampun khatmil Quran 30 juz. Ini merupakan satu benteng yang luar biasa kanggene dusun Pekalongan. Khususipun kados ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi ingkang kawula aturaken kala wau inggih menika khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama sae sae ne kula jenengan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika tiyang kang kersa belajar Al-Qur'an disambung wa'allamah dan mau mulangake lagi, lagi Al-Qur'an kalau wau masyarakat lingkungan sekitarnya. Dua-duanya ini ketika kula jenengan mau belajar disambung wa'allamah ngangge wau jarine Yi Husen niku nalika ngaji Nah niki manfaatnya jam'i jadi tidak hanya belajar tapi kerso ngamalaken lan kerso ngajaraken dateng lingkungan sekitarnya dua-duanya tidak bisa dipisah baik belajar dan mengajar milo mugi-mugi ingkang khotem al-Quran salasinajus an fi hadhilailah saged berkahi dhateng tiang ingkang khatam kalangkung dhateng keluargane kranten napa dawe kanjeng nabi niki tengene kitab irsyadul ibad fi fadlil qur'an dipun aturaken kok duwe anak sampai Apal Quran hatam. maka orang tuanya nanti akan diberikan mahkota oleh Allah di hari kiamat kelak. Mudah mudahan kula anpan anak putu kulon jenengan joyo, tiang tiang engkang kerso belajar Al Quran lan ugi ngamalaken soho, uh, mulangaken Al Quran amin Allahumma amin Salatau wa salaman daimaini mutalazimaini Li habibina nabina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Engkang senantiasa kita dere sesuai tema pada malam hari ini yakni tema ini kiki kuata umpama ini kiki mangke Yehusen ngatur akan kiki anjen anjen wong ono maulid Nabi onten khatmil Quran mangke wonten khol masal kalangkung niki panjenenganipun simbah Haji Zuhdi. Tadi Mbah Ahmad Zuhdi niki rumiyin pancene sesepuh dusun Pekalongan. Ingkang kawula mirsani piyambak karena pada waktu itu beliau ka pundutipun niki ten masjid. Masya Allah, kalau dereng nate sumerep, wong sak kalongan lo niki dereng nate sumerep, piantun ingkang kapundut dalam keadaan sholat. Karena beliau niki pada waktu sholat kulo tenwingkingi, paniani pun menigo pada waktu nopo tahiyat, niki semlendek dateng paniani pun bah kasrum. ewut kula Mbah Kaslo PPT niku. Lajeng badane niku miring badhe ngletak setelah salam niki almarhum almaghfurillahun niki sampun mboten wonten. Sehingga putra-putrane kan ten wingking niki ngejak dijak ten rumah sakit pancen pun mboten wonten. Allah. Mugi-mugi panjenenganipun estu yang saat menikah dikantuk syafaatipun Ibn Rasulillah Muhammad Sallallahu alaihi wa sallam, lang estu-estu bingah sangat kerantan putri ini pun, ini pun. sami nunga dados putra-putri yang salih-salihah, so merasakan apa cita-cita pun beliau, katus ini akhirnya karim banyak Uh, al Ustad Syafi'i Haji Syafi'i niki estu satu perjuangan sareng rumiyin nggih ten donatiran ten acara SMP ten yayasan sedoyo ugi beliau estu, estu tiyang kang gigih anggenipun nderek ngesangaken agami wonten ing Pekalongan ssuai menika napa ingkang dipun ajaraken dening Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi estu manggihi nikmat wonten ing alam barzah wonten ing makbarahipun lan syafa'ati pun, syafa pun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma amin yang ketiga kalinya Kaulah atas nami NO NO niku napa sih Nahdlatul ulama tapi koyok koyok tiang tiang kalongan niku niku kok seneng ane urunan kholma masal alhamdulillah kalau wingi kalau nembe mawon ngatorakan gak gempece niku kalongan niki kalau dalu karena juklatnya itu tanggal 29 niki badai dipun waos kalau masal mereka tanpece kalau dalu kalau sowan tadi ini Kiai Said kalongan sak kalongan niki sing diaturi lima bendel tenggene pengurus NO 2 dua bendel Fatayat Muslimat satu bandel, kemudian Ansor satu bandel, Ipnu IPPNU satu bandel. Alhamdulillah Dik, dalu seik, pol dalu tante ini niku angsal dua juta tujuh ratus koma sekian. Lajeng 20 atau mereka karena kesepakatannya 20 persennya untuk ranting jadi 550 untuk ranting kesananya dua juta dua ratus komas kian Nike coro kuat sampun dan saya matur nuwun sangat datang panjenengan se warga pekalongan ingkang sampun dereaken sukses kegiatan menikah mugi-mugi sedaya dipun tampi dening Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Yang terakhir niki kula nyuwun pangestunipun, doa restunipun, kerjasamaanipun lan ugi dukunganipun seluruh warga Desa Bakalongan khususipun pada malam hari ini di lingkungan Musholla Ianatur Rahman. Pondok Pesantren Putri Yanatul Rahman Kulo nyuwun kerja samanipun keranten kami pengurus NO baik Suriah dan yang nembe kemawon dipun lantik oleh PC pada 15 hari ingkang kepengker Niki Kaulo sakonco sampun dipun lantik kami baru akan efektif bekerja Insya Allah mangke malam ahad kita mengadakan musker semua jajaran pengurus baik pengurus Tanfidiyah, Suriah maupun semua lembaga-lembaga yang di bawahnya untuk menyiapkan program kerjanya untuk lima tahun ke depan. Mugi-mugi atas doa pangestu panjang sedaya NO Ranting Pekalongan yang telah terdahulu lima tahun kemarin telah mewujudkan cita-cita kita bersama inggih menika bangun gedung NO. Mangke tinggal inggih menika eh, nopo nerasaken tumbas tanai sampun bangun gedunge niki sampun Alhamdulillah 10 meter kali 90 kurang lebih panjangnya mengalor dibangun sekitar 40 meter sampun dagdakan niki tinggal kita menyempurnakan untuk lima tahun ke depan mugi-mugi atas dukungan panjenengan sedaya partisipasi panjenengan sedaya Kaulo atas nami pengurus ranting NU Desa Pekalongan nyuwun pangestu datang bandingan sedaya lan nyuwun agungipun pangapunten menawi kaulo sakonco anggenipun nderek-nderek khidmah di NU ini banyak kekurangan banyak kesalahan dalam hal apapun kaula nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kata kirang prayogi menawi kaulah matur kathah sepindah malih kaulah berbangga hati di pekalongan ini banyak tumbuh majelis pondok pesantren ingkang menekuni ingkang mengajarkan Al-Qur'an terutama pada malam hari ini di I'anatur Rahman banyak putra putri kulon jenengan ingkang sakit belajar mengembangkan Al-Quran niki kuatah wilayah Merikin di Huanten wilayah kilen wilayah wetan dan Alhamdulillah ini sinergitas kangge pendidikan Al-Quran ini akan berdampak yang luar biasa kepada desa tercinta kulon jenengan karena kami nanti belum bisa memberikan kontribusi yang banyak kangge kegiatan pengajaran Al-Quran ini. Tapi di NU NO kami eh, membuat atau nopongge ngajuakan lembaga JMKH. Niki mangke sakit sinergitas kangge semua pendidikan Al-Quran khususnya di Pekalongan ini nanti akan lebih maju lagi ke depannya, amin ya Allah ya Robbal alamin Mekaten so semanten, angin kau matur, katah kekhilafanipun, kau lo nyun, aku pun pampun Wallahul muwafiq, ila aku amit wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jazakumullah ahsan jaza dan antara pengimpan Bapak Ramayai Nur Nurwahid atas sambutanipun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, acara salajengipun nggih menika acara inti dan ini mau ibadul hasanah songgo soho doa. Ini yang saya menikah, ini pun, Romo G. Haji Abdullah Hussein, isi mau hasanahipun saking ini pun, Sanggeng senen, Senenan jepara. Kau aminangkani pembagi wakdal, Duh mongapunten mbok bilin wonten khilaf lanipun nggih matur saking kawula itina suratul mustaqim asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dumadang rama haji abdullah husain dipun sumangetaken sumangga sallu alannabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya

Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ba Hadrotal mukarramin, para alim, para kiai, para sepuh bin sepuh sedaya ingkang kula Kalangkung sesepuh lingkungan panjenengan Bapak Kyai Nur Hamid ingkang sangat kalau muliakan pengasuh pondok pesantren I'anatur Rahman panjenengan Bapak Kyai Tafrihan khususipun Ibu Nyai Mahmudah Al -Hafidhah. kekali kekalipun ingkang sangat kalau muliakan Suriah Ranting Kalongan panjenenganipun Bapak Kyai Mas Ruhan. Ugi tanfidhiyaipun panjenenganipun Bapak Kyai Nur Wahid. Lan sedaya banom-banomipun ingkang kula mulyakaken. Panjenenganipun Bapak Petinggi Pekalongan Bapak Haji Musta'im. Ingkang kula hormati Bapak Ibu, hadirin hadirat sedaya ingkang kula hormati, para santri ingkang kula tresnani, khususipun para penerbang penabuh pengeplak bokong sapi ingkang kula tresnani ugi. Siwon. Dalu menika kawula nderek ndedonga. Mugi-mugi Pondok Pesantren EANATURRAHMAN tambah maju, tambah berkembang, binaringan berkah manfaat. Santri-santri ini pun tambah kata, datu santri-santri ingkang solih, solihah, datu hafid, hafidoh, ingkang sakit bekto, dusun pekalongan khususipun, datu dusun ingkang aman, tentrem ayem, masyarakatipun, ahli to'at, ahli iman, ahli taqwa. Allahumma Amin. Lan mugi mugi engkang sami rawuh, engkang sami hadir, Bapak Ibu wali santri masyarakat sekitar, termasuk kula mugi mugi kegolong kaulani pun Allah, engkang ahli bejo, engkang ahli bahagia, Allahumma amin. Minalah mati saat wal falah setengah sangking tetengere bejolan bahagia kullama zida fi ilmihi zida fi wa rahmatihi semangsane tambah-tambah ngelmune tan saya tambah-tambah andak asore lan welas asiye wa kullama zida fi amalihi Zida fi khaufihi wa hadrihi Semangsane tambah-tambah akeh amal abike tansaya tambah wadine lan tambah ngatingatine Wa kullama zida fi umrihi naqosa min khirsihi Semangsane tambah umure tansaya tambah sepuh berkurang grangsangi berkurang rakuse ing dalam babakan donya. Wa kullama zida fi malihi zida fi sahihi wa batlihi. Tan saya tambah akeh bandane, tan saya tambah lumane lan akeh pawewehe. Allahumma wa kullama zida fi qadrihi wa jahihi. Semangsane tan saya tambah dhuwur pangkat derajate. Zida fikur bihi minan nas wa qadai hawa ijihim wa tawadu ilahum semakin dhuwur pangkat derajate tan saya tambah cedak karo masyarakatnya Allahumma tan saya tambah dhuwur pangkat derajate akeh anggone bantu apa sing dadi kebutuhan wargane lan tambah andap asore sopan santune niki tetengere wong sing bakal bejo, bakal bahagia. Allahumma. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken. Judule dalu niki pirang-pirang mulo iki metu ngajine sak metu-metune. <guluhi> Nek dibahas siji-siji pol subuh ora rampung. Kala wau kula ndedonga muga-muga kula njenengan termasuk kalongane wong-wong sing ahli bejo lan bahagia. supaya isa dadi wong sing bejo lan bahagia, urip nang donya ngantos temekane akhirat niki pripun? Setunggal. Nganggo sarana ilmu. Ilmu agama ora ora isa diperkulih. kejaba kelawan ngaji, talabul ilmi. Mula ten Syiria, tenda Damaskus. wonten sejarah. Ten kitab niku dipun jelasaken. Segalipun wekdal wonten Mbok Rondo marani tukang ngeduk kubur. Matur jaluk digaweke kuburan tunggal. Bareng kuburan pun dados rombongan sengiring jenazah dugi Sebule sing mati iku bocah njek 6, jek cilik remaja. Sing nampani nang jero kubur niku tukang ngeduk niku wae. Tapi begitu ajeng dekek jenazah ten Luang Cempuri, wong sing nampani niki wae semaput. Lah kene digentosi tiyang sanes. Pemakaman rampung. Let seminggu, mbok ronda wau metuki tukang ngethok kubur malih. Jaluk digaweke kuburan setunggal malih. Datanglah rombongan dimakomke pun kados biasa. Badon niku wong sing ngethok kuburan iku takon Karobok Mbok Rondo. Bu, nyuwun pangapunten, sing cedo niku sinten? Ngeten Pak, Sing sedo sing pertama, sing mati sing pertama lan kedua niku sedaya putra kula. Kula niku gadah anak kalih lanang kabeh. Sing cilik niku ke samondhok, sing kangane nyambut gawe kanggo mbiayai adine. Dadi sing cilik mondhok kangane sing ngkosi. Merko ibuke wong ora duwe. Lah delalah kok disuwun kabeh karo Gusti Allah. Lah jenengan kok ujug-ujug semaput niku sebab napa, Pak? Ngeten, Bu. Nalika kula nampani jenazah putrane jenengan sing pertama seda, ajeng kula dekek. Manah kula dibuka dening Gusti Allah. Kula disemrepaken no alam kubur. Taman swarga. ketiku kuburane putrane jenengan malih dadi taman suwarga sing kula dereng nati sumrep Banget kagete kula kula semaput jenazah sing kedua nggih putrane jenengan sing bajeng niku sami Ibu kuburane berubah menjadi taman suda tapi keranten sing pertama niku kula ampun semaput sing kedua kula boten dan putih. sing ngaji karo sing ngkosi gandharane padha Bu sing di anakno kene ra usah kuwatir ra usah kuwatir bab sangune aku iki ya dudu anake wong sugih Ibuku bakul klopo nok pasar taunan Bapakku tani mekeni. Ga ana sing isa maca Quran niku bapak ibuku. Apa meneh maca Arab, Latin niku mboten saged. Dan kula termasuk anak sing alhamdulillah sak dulurku kula niku paling dableg, paling nakal, paling cilik, paling elek. Ning sa omah sing dadi kiai aku thok. Ki pondokake. Kula bisa dadi ngeten iki ora mergo pinterku, ora mergo tirakatku, tapi mergo dungane ibuku, welase ibuku ring kanca santri, welase bapakku ring kanca-kanca pondok lan Pak Kyai. Dadi bapak kula niku setiap satu bulan sekali mesti nggawa kayu bakar, jaman biyen kan tesih masak dapur biasa niko. Kula asal ditangkep kali Bapak, nang napa no nduk masakmu nganggo apa? Nyangke kayu, Pak. Lah terus kayune, nggih, tumbas sak gendel 250. Lah niku pirang masakan? Nggih, kalih masakan pun telas. Lah berarti sangumu lak entek ge kayu. Kadang-kadang kula nganu, Pak, Kangge menghemat nghemat sangu ben mboten cepet telas, kula kadang golek kayu teng kebon. Nek ora entuk kayu, Pak, patok kuburan aku kok, kan ana kuburan sing wis do ngletak ngene lho Kang, tak sisiki. Murupe iju ngono. <tuh> eh, ora mboten pareng ngono. Akhire Bapak dung tiap bulan rongkol, niku mesti sing sakol kanggo pondok, sing sakol kanggo Pak Yai. Lah jenengan tiap bulane nggawa apa sing ibu-ibu wali santri, bapak-bapak wali santri. Tiap bulane maringi napa kali Pak Yai, maringi napa kalih Bu Nyai. Lomone wong tuwa iku iso nyebabake anake dadi saleh utawa dadi alim. Ha mulane nek pas ana syahriah barang diundhakake, ngono kuwi ya aja malah alhamdulillah Aku iso sedekah tambah okeh, okay. iki lambang rezekiku bakal ditambahi dening Gusti Allah. Ibuku nek bengi jam 3 mesti tangi. Wudhu tahajud, ibuku sing diapali namung selawat nariyah, iku tok. Anggep salat tahajud Mangke terus maca selawat nariyah sama mampune. Kula ngertos wong kamare jejer kali kamar kula, terus ibu kula nek wiridan iku banter. Selawat nariyah tok, ndonga niku nggih nganggo Jawa. Anake siji-siji disebut, dijalukke kamulyan nang ngasana Gusti Allah. Alhamdulillah aku sak dulur dadi wong kabeh ora ana sing dadi kethek. Kula nek wingi mpon matur tenmu sholat wetan nek pengin duwe anak pinter no. nek kepengin duwe anak bener no. tapi nek kepengin duwe anak sing nasibe apik nasibe bejo uripe bahagia ibu kudu gelem rekoso dongano nggih Bu nggih Dongano sak nakal-nakale anakmu tetep dongano dongaane ibu apa meneh sampai eluh notos ning lemah mesti diijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Akhire anak sing selalu ditirakati ibuke, ditirakati karo wong tuane, suatu saat apa sing dijaluk wong tuane mesti wujud Allahumma amin. Ha muga-muga santisanti sing temek iki tansah tambah kasel. kerasan Pak Yai Tafrikan tambah sabar Dwi Bucu hafi itu aku Wah emeng-emeng di Bucu ku ya kapi itu Bucu santri kajen Mampak ul ulum Pak Doni ku terus pindahkan Kudus Yambuk Santri ini Abaulin Senen wingi ku terkesuan Banget kangen karu guru Tak tawa nih Kau ketok lemas-lemas gini bu penginten Kudus. Ayo mangkat. Ngono Pak Haji Tabikan. Bojoku alhamdulillah Pak Haji iku ora masak. Nek tak delok kok ketoke kesel, Bu, ora masak. Tumbas aku ngono. Bu, ratau nyuci. Bojoku ora tau nyuci. Mboten. Nyuwun mesin cuci kula mboten pareng. Tak Terus piye, Pak? Laundry. Lho iya ngono. Muga-muga bunyi imah mudan kal bari ke ora umba umbah-umbah. Kuwi wis arep dilontrikake karo Pak Kaji. Allahu ma. Lho, abot duwe Quran niku. Niki napa boten? Ora isa jak entreyen kaya sing ora Quran, ngono. Kadhelo kok ketoke lemas-lemes, ketok prengat-rengut ngene kok ketok Aku teh kaya kudu mlaku-mlaku sih, aku ngono. iku niku langsung jenggirat. Ring ndi, Pak? Ambo iki penting ndi aku ngono soe gadatine. Ngono Pak Kaji, dadi aja angger bokonmu lan ngadepi aneke wong. Bayaran ora. Paido heeh, ngira. Para rawuh ilmu. Ilmu iku banget pentinge. Tapi nalika ngaji kudu bener niate. Nek ora bener Dadine nggih ra karo-karuan. Zaman Syekh Abdul Qatil Al-Jilani radhiyallahu anhu. Wonten tiyang tiga niku nderek ngaos dhateng Syekh Abdul Qatil Al-Jilani karomah Allah. Radhiyallahu anhu. Ning wong telu niki kok dadine beda-beda. Sing diulang na no padha pondhoke padha gurune padha ning tekan ngomah dadine beda beda sing setunggal Santi sing setunggal niku dadi ulama Agung sampai sedane Husnul Khotimah sing nomor kali dadi wong sugeh kumpulani pejabat-pejabat orang terkenal mashur tapi matine ino. orang yang ketiga matine malah Yahudi mati kafir naudo ternyata begitu diteliti niat ngaji bedo santri sing pertama nali ngaji niat ngaji beneran lillahi taala li izala jahli, ngilangi kebodohan li ikhya idin krono melu ngurep-ngurep agama. a akhirnya dadi ulama Agung sampai sedane pinarian khuslo Ktimah Mulya Donya Mulya akhirat sing nomor loro sing diparingi sugih ngaruwara kumpulane pejabat-pejabat orang berpengaruh niati nalika ngaji iku mau ngetes gurune Ancen bener-bener iso Taurah jajal jajal ngoten lho Bu D.I. berhasil jadi orang sukses nang donya tapi sak durunge mati semua jabatan semua harta kekayaan habis Wonten mboten nalika uripe sugih uripe kepenak tapi sak durunge mati dunia nenteng ana apa ora ngono Sampai anak putu e ora entuk waris Sing nomor 3 Ahli ngaji pinter bahkan sing nomor santri nomor tiga niki dadi muadzin. Tapi matine Yahudi, mati kafir. Setugalipun wektal niku santri nomor telu niku andan zaman biyen andane nok menara, krana durung ana mik, durung ana salon. Pas adan ngeti mengisor, nok ngisor iku ana wong wedok ayu pas ngeti munggah tatapan mata dengan mata. Akhirnya dua rasa seneng sampai agaknya saya kelera keliru. Hayal falahu akbar. Ya lagi iku ana hayal falahu ak gara-gara wong Rampung sholat, goleki diteliti di mau mlebu iki mengko dan ternyata bukan wong islam wong yahudi tapi krana wis kadung seneng ditembung Pak kula remen putrine njenengan lho mboten saget sampeyan niku wong islam nek no yahudi ana no ajaran wong yahudi kudu entuk yahudi ora oleh entuk sak liyane yahudi asmane nggih padha karo islam Islam iku ora oleh entuk kejaba bodoh padha is Islam. Tapi kalau remen, Pak. Nek kowe pancen seneng karo anakku, kowe kudu gelem mlebu Yahudi. Kowe kudu metu saka Islam. Gara-gara wong wedok, akhirnya murtad. Begitu barnikah. Apa mertuane muni piye, "Luk, bojomu kawe cilik." lahir sebagai orang muslim dia tahu nyanti apal kitab sembarang kalim. tapi dengan mudahnya dia khianat karo pangerannya sing disembah ya ya ini aku mamang nek bujumu setia karo kuedo pangeranin DE sing makanin DE, sing DE, sing disembah kawit cilik dikhianati ora urungo suatu saat kuedo bakal dikhianati wis pripun Pak, pateni wae. Akhire dipateni. Matine netepi nah yauji. Ternyata begitu diteliti. Zaman ngajine niku niate golek-golek salahe gurune. Lak ana ah, ngaji niku nek lebar iku malah gremengi sing mulang, ana ya. Golek-golek salai guru nih. Ketika mau no hadapan guru nih, koyok santri sing mituhu. Tapi ketika di belakang Kiai ini, di belakang guru nih, yang dibicarakan adalah kekurangan dan kejelekan guru nih. Ini sangat berbahaya. Mulane ora oleh geremengi Kiai ini, ora oleh geremengi ibunya ini. Iku rak santri pak, aku kan orang santri nih, podo nih anak mengaji noken nih. Wong dagingnya kiai, dagingnya bunyai, iku beracun, nek ing geremengi, ngibah podo karo mangan daging mentah, sing beracun, ngundung kebak penyakit, ngono loyu, yuk, paham gak? Siapapun yang punya anak di sini ataupun tidak punya anak senyanti terbiki tidak boleh nyerake hamilul Quran. Bula nalika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikrar. Rasulullah niku diperintah dening Gusti Allah. Ya Muhammad mur ummatak, e Muhammad ummatmu perintahen kon telung golongan. Aja sampe nglarake telung golongan iki, aja sampe gawe muring-muringe telung golongan iki. kok sampai nggawe muring uringi telung golongan iki aku ya melu muring-uring kok sampai ana wong geting karo telung golongan iki aku melu lu geting karo wong itu telung golongan iku sing se no setunggal al-walid wong tua wal-alim, wong alim nomor 3 hamilul Quran wong sing aal Quran sing akhlaki tindak lampai sesuai kalian isine Al-Qur'an. Mula awak dhewe ora oleh duraka ning wong tuwa. Kula balik-balik niku matur ngeten, ya. Wong tuwa iku nek sugih, anak nasibe kaya raja. Merga apa-apa sing dadi kekarepane keturutan. Apa sing di duweki wong tuwa anak wangi ngakoni nggih nang omah mundi nika -e Pak eh padaliko maepane -pa tapi nek sing sugih iku anake wong tuane ora duwe wong tuane kaya Lan wong tuwa senajan anake sugih ora wani ngakoni dheweane anak anak sebabke milike dhewe. Pak, ana omah apik kaya ngono, iku omahe sapa, Pak? Omah e anakku. Ngene po boten? Engko nek sampe wong tuwa omahku, anake mesti jawab ngene. Kaya gawe, wong aku gawe ora dibantu blas kok. Ayo ta, Ra. Ula kadang ngenteng nuwun sewu no ana anak sing kurang ajah setepi pakane kok ora iso ngopo-ngopo wis tuwa ora lara luwih diparani diomongi pak jenengan niku daripada nganggur tatu baske wedhus pak ketok ya apik ah cukake wedhus masane diwena pakane dhewe bulek are dadi nopane tukang angon tukang ngarit sing mertuwane ya ngono sing mantune yang ngono mararenggane mertuane wedok mak jenengan pon sepuh boten sangampe gawe ing pasar takon jenengan dere kula boten sang apa ngapa putumu iku lumangen ngene ki piye eh jebule arep dadekake mertuane dadi babu momong anae manantu boten pareng wal alim wong alim iki kudu mbomo lyakno akeh sitike dunya dhuwur cendheke pangkat derajate manungso ora iso dadi titikan iku wo wo wong apik utawa wong elek wong islam iku ya dikaei rezeki dikaei wong kafir ya dikaei dunya ngene mboten? sing ngibadah ya dikaei dunya sing ora ngibadah berarti sukeh utawa orang sukeh wong ora dadi tetenger wong iku apik utawa elek sing dadi tetenger apik e, babakan ngelmu mergo ngelmu ora bakal diparinga kemarang kaulani Allah kejobo wong sing di tresnani dining gusti gusti Allah lha sing darani wong alim ulama usung biye al ulama aladina yang na ilan nas biaini rohmah sing ulama sing diarani wong alim yaiku wong sing memandang orang lain dengan pandangan kasih sayang roh wong sing tu lima maksiat jaluk ke ngapura roh wong sing dong lakoni ape ketika orang yang berbuat baik itu punya hajat dia membantu Roh wong sing deglem tobat atine seneng. Weruh wong sing mungsuhi sing ora seneng mungkur didongaake. Inilah ulama. Jadi sing ora gampang nyalahno dateng tiyang sanes. Niki ingkang dipwastani wong alim utawa ula. ulama. Sing nomer 3 golongan sing kudu mbok mulya'no, ora kena gawe muring, ora kena mbok gawe kething yaiku hamilul Qur'an. wong hafal Quran iku besok nek mlebu surga Pak Bu duwe tiket 10 karcis masuk surga 10 10 kanggo sapa terserah Arti diparingno Pak Petinggi ya monggo Arti diparingno Pak Nur Wahid sebagai tanfidziyah ya monggo mergo tiap bulan NU nembantu pondok kene nek NU ranting Seninan iki di samping setiap satu bulan itu mengedungkan ya apa mengedumkan uang membagikan sembako ke dua itu juga membantu santri-santri yang mondok di sana-sana sing purun dan yang dibantu saat ini kurang lebih ada 20 santri di pondok manapun asal wong tuane gelem nampa bantuan NU NO. walaupun tidak full tapi paling tidak iso kanggo bantu-bantu santri Muga go, Pak Yai Nurwakid nur krungu iki ndung tiru senenan. Dan ini sudah lama iki. Pun doang. Lah iki dhuwit teko endi? Bukan dari arwah-arwah masal, bukan dari anu mboten. Dus <tuh> dunga dina-dina muga-muga putra-putrine kula jenengan kados putra-putri sing Allahumma Karcis sepuluh niki dibagikan kepada siapapun yang diinginkan oleh hamilul Quran iki setiap kula kenal kali hamilul Quran bolanang lanang kula mesti daftar. Bunyai, ampun supi, kula daftar karcis setunggal. Pak Yai, ampun supi, kula daftar karcis setunggal. Lagu daftar orang pirang-pirang nek isi siji-siji aku dhe karcis beru. iso taweno Pak, aku iso taweno Ma, aku iso taweno Yai, aku iso taweno Kang aku dan sebagainya. Sing ahli neraka iki iso dikaei karcis masuk surga oleh wong sing hamilul Quran. Mula karo Bu Yai sing hormat temenan, daftar tapi ini daftar kabeh keto ya ora iso. 10 paling diwekno ring aku siji. Pak Kaji tabrikan siji. Ya den Ah <Ayuhahaha>. nek kulo jenengan ngandelke amale dhewe, alah mesti mboten sakit lah, ngono salat wae ora khusuk kok. Salat umpamane ora wajib e ora dilakoni, ngeta ora. enak-enak njagong ngono-ngene ngene. Lho, tak wes setan, kok tak iki iki sedilu Ngono. Kowe sik gelo ngono nek tarak mak. Lah buka dasar Bagi rame-rame ini, orang-orang berbohong, berbohong, kaya lusar gebek, hantar si ibu malam itu. Wah, hantar itu sewaktu ini, kak. Okay. Namun, suci ilmu, tabel ini. Nek kepingin duwe anak pinter sekolah, no. Nek kepingin duit anak bener pondok, no. Nek kepingin duwe anak yang nasibnya apik, nasibnya peju, dunga, no. Khususnya dunga ibu Allahumma. Mula ora kena nguneni anak. Ora kena nyabdo anak elek, ora kena. Sak nakal nakali anakmu tetep dongakno apik. Anak kok nakale ra karowan, tak dongakno kowe nang slamet donya akhirat, sukih donya akhirat, dadi wong saleh kowe mlebu surga kowe nang ngono. Ana muring-muring model ngono. Ya nek urung ana wong apik. Nek iso dicatet sik. Nakon kertas nek arep kamo. Engko si. tak si. golek tulisan. dadi mek moco ngono. Mergo nalika wong tua wedok nesu, iku gek mandi-mandine. Ning biasane nek lagi nesu, iku sing metu omongan sing ora apik. Gini napa mboten? Khusus ibu-ibu niki, nek bapak-bapak ngono sik tekane sakarepmu, Pak. Pokoke eh, nasibe anak tergantung mbokane ngono ae. Eh? Angker ane apik, ngendika apik, dunga apik, senajan janpa ora urapate apik, isa diharap-harap anak muda diwong apik. Allahumma. Walana-lana yang ingin menegak ngaji roh dunga kan serapate gilem. Namalanya uang gunaku ngene kok. Do kepingin melupu suarga. Saya ndabla-dabla ke uang itu. Nih takun ini lah suarga pun Tapi mau ngapa-ngapa? salat mau. Angger poso itu penyakit mai umat. Pak umatnya pendak Ramadan. Kira poso gini, mah. Iku nek tak gambar lagi kan ini sih. Melete kayak jaran. Kocomotonan, sabuan, sepatunan, ini orang katoan. Sari hati raci lakoni. Berarti ya ono ya ini bu. Sampai bengi diambung bujumu. Iya diambung Esok-esok gaweno kopi jebule gawekno <tuh> nek modele sing lanang ngono ning insyaallah wong lanang sing hade temen iki insyaallah ora kacek insyaallah <tuh> nomer siji ilmu kepengin bahagia sing ono kudu usaha ora ono no dunya iki gratisan ujug-ujug dadi wong alim mboten nenten walaupun dia putra seorang kiai ini orang ngaji tetap goblok gini apa betul walaupun bapak e atau ibu e untuk ilmu laduni tapi ini anak ragam ngaji tetap goblok ilmu laduni itu turun ke bumi tiap malam mula sopa waising istiqomah ibadah waktu malam rakyatang sidik mesti kecepatan ilmu laduni Mulanya para kiai-kiai ini -kiaiki rata-rata ketemplekan laduni ini. Mergoni bengi do tangi, tahajud, rakyatang siti, luk, dun, dan dungu. Sampai-sampai jika Anda ingin Ya itu mau biasa, no tangi, bengi, tahajud, dan dikiru tentang quran Anda mesti rakyatang siti, kecepatan ngilmu laduni ini. Sehingga ini pun pasti. Allah karena ilmu laduni tiap malam turun ke bumi. Usaha usaha untuk memperbaiki diri, tambah umurku, kudu aku tambah apike, ngibadahku kudu tambah kencenge. Wis cedak ngarep ado muri, wis mambu lemah, ora pantes aku umpama orang ibadah, Ora pantes umpama aku pecicilan merga wis tambah umur tambah sepuh. Usaha piye supaya kargane tansah tambah tentrem ayeme ben anak-anak e ben isa dadi anak sing bener iki piye diusahani sak apik-apike. Ah muga-muga kula jenengan ling usaha niku dibarengi kanthi sabar. Allahumma. Iluwe-luwe nyuwun sewu Pak inggih, kembeg gawe rada angel Pak inggih. Kula nek jagong karo kanca-kanca sing duwe mebel niku biya wa. Anak-anak di Donggir Sulaw. Sebelumnya di Surakaya, tahun-tahun itu di ngono, aku ngono. Aku sih gak tahu ngerasa sakit sepi berami, gak tahu. Maka aku rak mebel aku. Ini kalau nanti mebel bu. Kalau di Geng modal ibu. Terus kita gawain kulaan sofa. Mungkin no lingkungan sofa. Alhamdulillah, kita gawain tulang sangsi itu belas ora Surak lha ora payu po payu niku dijipuk dijnjuk wong ngono ora disarutang berarti bayar aku pesen barang 5 diteri papat, muni wis genep 5 aku langger nggih ngono tak pikal pikir wis loh suwe entek tak tahan. Akhire aku matur karo ibu, Bu, iku barang dagangan kula ajeng kula sate sedaya takon numbas Mbak Yu, lha duwite nang ajeng damel rabi mawon. Wong kuwe begawe di kali wae tek. Kaya rabi golek kowe urung iso begawe bojomu pakani apa nek pancen madange sekol nggih kula paringi beras nek madange lemah tak cukilno lunga. Aku dijiwewer mak aku. Akhire bareng kabeh dengan harga. Aku pas kulak ya, terus tak gawe rabi. Luh. Rabi kok malah bati pirang-pirang. Anak kula alhamdulillah nembe gangsal. Rencana padlikur. Rencana kalau Kanjeng Nabi niku program programnya lho. Kanjeng Nabi itu punya program dua yang menjadi unggulan wingi pun kula aturaken musala Satu memperbanyak umat sing apik-apik. Iki besok dibanggakno nang no, no ngarepe Nabi-nabi liya, iki umatku, cilik-cilik tapi sing nomer loro programi Kanjeng Nabi niku memakmurkan masjid. Makmurke musala. Bukan hanya bagus bangunane, tapi jamaah ya okay, akeh, kegiatane akeh, okay, sing nderekke ya okay. akeh. Allahumma. Do mampu tindak umroh jamaah andal tekan Mekah Madinah mriku, tapi begitu tekan omah lali karo mesjite. Lho ana apa ora dong gendong rangsel isi ini sembuara bobot itu pirang-pirang kilo munggah pucuk gunung kuat tapi munggah banjir ora kuat gini apa badan melaku gini ki mau cat macet ki bayar tau ora ki ya di batu nentek menawa halo